Neng ngisor krambil barang. Assalamualaikum. Tuki winking mereka. Halo. Masih sadar? Alhamdulillah keduman senek napa mboten? Ora keduman. Mulane melu urunan. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Niki namung setunggal RT, Bu. Nanging wontenaken pengajian NU Muhammadiyahnya guyub rukun luar biasa. Tepuk tangan sepindah mali buat RT 13. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amene banter ketarake utange paling akeh. Muga-muga rejekine sing barokah. Niki RT 13 khusus memperingati HUT RI yang ke-79 kepingin nimbali kula mumpuni ngenteni nganti 2,5 tahun. Jan kawi tanggane meteng babaran nganti meteng maning. Sing duwe duit urun karo duwite, sing ora duwe duit urun karo tenagane. Sing ora duwe duit ora bisa urun tenaga, urun pikirane. Sesuai karo lagune wong jaman biyen. Ayu konco, ayu konco, ngayahi karyaning praja. Kene, kene, kok kono ki? Ketarau dudu wong Jawa ki. Bocah jaman saiki ora ngerti anak gugur gunung barang ora ngerti. Kene, kene, kene. Ulang, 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 ulang. Ki ben ngajine nganti suwe dadi nyong direwangi. Ayo kanca, ayo kanca, ngayahi karyaning praja. Kene, kene, gugur gunung tandang gawe. Sayuk, sayuk, rukun bebarengan ro kancane. Lilo lan legowo kanggo mulyaning negara. Siji, telu, maju papat, papat. Diulang ulungake mesti enggal rampunge. Holo bis kuntul, holo bis kuntul, holo bis kuntul. Tepuk tangan kangge warga Kecobong luar biasa. Bocah jaman sik iki ora ngerti lagu kue, Bu. Ngertinya sepertinya kau memang dari planet yang lain, dikirim ke bumi kunyuk. Casiki ngerti ini lagune kaya gue modele. Padahal kula panjenengan sedaya wong Indonesia, kayak dengan budaya, kayak dengan bahasa, nanging nyatane kula jenengan kantun jaga warisan, tapi uripe serampangan, uripe pada sembarangan. Niki kawontenan. Mulane kenging nopo dari RT 13 kita belajar bangun Indonesia saking keguyup rukunan. Insya, insya, Bu. 79 tahun Indonesia merdeka diperingati berarti kita diajak bermuhasabah. Kenapa kita ken bermuhasabah? Ken sadar diri. Kenapa ken sadar diri? Karena akhir-akhir ini setelah kita meniteni dan menengeri. Nah gue asli bahasa Kecobong kene gue. Akhir-akhir ini akeh wong lupa diri, lupa daratan. Nembe dititipi gagah cantik, nembe dititipi ngilmu sitik, nembe dititipi sugih pangkate naik. Uripe pada sembarangan. Padahal kangen jumbuhaken rasa kemenungsan, kangen jumbuhaken rasa kebijaksanaan, amat sangat diperlukan life skill, personal self awareness. Lah gue bahasa asli Cilacap. Kene ya langka. Life skill, keahlian hidup, personal self awareness, sadar diri, sadar dir, sadar dir, sadar diri. Kenapa kita kensami sadar diri?
karena ana makhluk nang alam dunya iki sing sadar dirine ngungkuli menungsa. Jenenge setan. Setan. Nah kayak gue nyong ngomong set jenengan tan. Bagi-bagi tugas tadi ngajine suwe nganti jam pinten? Jam pinten? Jam setunggal subuh. Nyomiki munggah jam sanga lebih pitung menit. Mudune jam siji subuh. Berarti ngajine telung jam setengah. Subhanallah. Berarti wong pengempon kene geragas-geragas. Ngaji ngene telung jam setengah. Ana nang kene kiai ceramah telung jam setengah. Unten? Kiai sinten? Nyong mumpuni ceramah telung jam setengah ngundang apa ngontrak sampean. Ana makhluk sing lewi sadar diri ketimbang menungsa diarani setan. Jere sapa setan lewi sadar diri ketimbang menungsa? Jere Al-Qur'an. Al-Qur'an niku mengabadikan sumpahe setan. Kenapa sumpahe setan diabadikna nanggone Al-Qur'an? Karena ternyata supaya kulon jenengan menungsa ngati-hati lan waspada. Sumpahe setan teng Al-Qur'an mungelek kados niki. Fabima aghwaitani la a'udanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula niki setan. Kula niki mumpuni. Kula niki kula niki mumpuni setan. Iki nembe anake pengajian jamaah ngarani bunyaine jere mumpuni setan. Yakin mong pengempon tok modele. Cicit. Fabima aghwaitani la a'udanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula bersumpah, iso ora nganggo mumpuni, ora nganggo setan. Ngempon-ngempon senengnya meleset-melesetna. Duh Gusti Allah, kula bersumpah, gara-gara saya dipecat dengan tidak hormat, saya dikeluarkan dengan paksa saking swarga, gara-gara makhlukin jenengan-jenenge Adam, maka saya akan selalu menghalang-halangi Adam lan seanak keturunane dari siratal mustaqim, saking dalan ingkang lurus. Begitu kata setan yang disampaikan oleh mumpuni. Tukang ceramah kon kewonan lakon. Bu. Bu. Jebule setan iku selalu mengrongrong kulon jenengan sedoyo. Supaya kita menungsa tergelincir ngelakoni dosa. Supaya kita nggonang akhirat ancik-ancikane setan nang geni neraka. Jangankan yang punya kekuasaan, jangankan yang punya jabatan, kita lagi ngaji baik digoda setan. Setan niku paling seneng anggerana wong ngaji kok ngajine ngaji rutinan. Setane dugi teng lokasi majelis taklim. Setane sengaja nyebaraken tepung. Nyebaraken tepung. Supaya si ngaji mripate kelilipan. Itulah kenapa wong ngaji mesti mripate ngan. Kok disit, kan ngaji rutinan lah. Ngaji akbar kayak gini orang mungkin ngantuk. Lampu soklen nih padang banget mengoncori merongosin nyongtok. Orang ngantuk ke priwe. Grup rebanane semangat, sound systeme gembleger. Yura mungkin ngantuk. Angger kok pengajian akbar nganti ngantuk ya kebangeten. Gedang kluthuk godonge sengkleh. Wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk
dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Paham? Nek ngaji kayak kira mungkin ngantuk, wong sound sisteme nganti tarup rijinge be luar biasa, angger ngantuk ya kebangeten. Soalnya angger wong ngantuk, nasi uduk, ikan tongkol, mripate ngantuk, cekelan kunci. Kunci karep-karep penyong ono sinyal kelmik. Oh nganggar kebiasaan eling karo Gusti Allah, senajan kaget ora sadar mesti sing ducap asmane Gusti Allah. Siti Asiyah bojone Firaun, dadi Firaun niku wong kafir durjana tapi duwe bojo salihahnya luar biasa, namanya Siti Asiyah. Siti A nek Siti Aisyah niku garwane Kanjeng Siti Asiyah niku garwane Firaun. Sampai pernah Siti Asiyah niku dihukum oleh suaminya sendiri karena ternyata Siti Asiyah kewenangan zikir nyebut asmane Gusti Allah, Allah Azza wa Jalla. Gara-gara disisiri rambutnya remane karo pembantu, sisirnya terbuat dari kuningan, ternyata tiba tanggane lantai mak lunting, Siti Asiyah kaget ngucap tasbih, subhanallah. Gara-gara hal demikian, piyambake kaget, malah akhirnya disampe dihukum kalian bojone dewek, digodok tanggane panci. Senajan digodok tanggane panci besar, tetap Siti Asiyah sing disebut asmane Gusti Allah. Wong biasa zikir eling karo pangeran, kagetan ae ora sadar ngucape asmane Gusti Allah. Tapi wong nganggar ora biasa zikir, atine ora nyambung karo Gusti Allah, kesandung karpet kaget ngucape kasar, assalamualaikum. Akeh bocah cilik iku tuh dikontrol, anu ngaji ini nganti jam siji subuh. Setan sengaja nek ana wong ngaji rutinan dugi teng tengah-tengah majelis taklim, sengaja nyebaraken tepung. Apa maning sing ngaji kiai sepuh, kiai kampung sing sarunge benglinting mentul-mentul kaya sok beker motor. Suarane selesai ngeliri, lah telapukan ki bobote kayak 5.5 kilo. Rasane merem bae. Angger ngaji kayak ki ora mungkin ngantuk. Mumpuni bebayarane larang nang kene. Ora mung nyebaraken tepung. Ternyata setan sengaja dugi teng lokasi majelis taklim, piyambake nyebaraken paku teng tempat palungguane panjenengan. Itulah kenapa nek wong ngaji ora betah suwe, rasane obah bae, jebule bokonge ana pakune. Ora betah suwe sing dislonjorna sedeku, gubet kanan teku kiri, hari teku mburi slonjorna maning. Nah, sing guyu ki anu kanu krasa kabeh ki. Jebule bokonge ana pakun, dibujuk rayu nang setan. Wong lagi ngaji kan golek ngilmu, namanya ta'alum. Lagi ta'alum pe digodak karo setan, apa maning pejabat duwe kekuasaan kora diimbangi iman. Lurae digoda setan. Pak Lurah rawuh mboten nggih, Pak? Ingkang pundi piyantunipun? Oh, subhanallah. Sing ganteng dhewek? Sing kumis sing jelantir kaya tambang dadung sapi? Subhanallah. Lurah ganteng kumis nganti jelabet. Sudah berapa periode, Pak Lurah? Dalam 6 setunggal, alhamdulillah. SK tambahan 2 tahun sudah turun, Pak. Kami direk seneng, Pak Lurah. Berarti masa tambahan jabatan niki memang kewenangan dari
pemerintah pusat untuk kepala desa karena kecorok masa jabatan kemarin untuk masa pandemi corona 2 tahun, dana APBD yang harusnya untuk bangun fisik masyarakat sementara GBLT dan PKH makanya ditambah 2 tahun. Kami nderek senang Pak Lurah, mudah-mudahan leluasa angin memakmurkan masyarakat. Allahumma. Jadi baru satu periode. Subhanallah, tapi dari senyum kumisnya ini kayak-kayaknya sudah balik modal nih. Yang punya jabatan, punya kekuasaan digoda setan. Setan yang menggoda pejabat namanya setan Akwan. Bukan Bakwan. Setan Akwan adalah setan yang khusus menggoda para pemimpin. Jam 8 isuk kudune wis nang kantor nglayani masyarakat. Malah jam setengah sanga isuk esi ungkang-ungkang ngudut medang kopi nanggone bojonom. Jam 12 siang kudune sholat duhure nang kantor. Malah makan-makan di luar karo jalan-jalan shopping nang mall. Dana APBD kudune nggo bangun masyarakat. Malah isine dikantongi dewek. BLT PKH kudune wong melarat sing nampak malah sedulure dewek sing nampak. Cet. Ki jenengan keprok anu ngeproki sabak. Ki nyeng kudu ngarani lurah pengempun. Lurah kana. Cilacap sembarangan ngarani lurah inyong lurang kana ngisor langit adoh metu Cilacap kudu pengempon lagi lurah ben duwe kekuasaan di goda setan. Kita yang jadi petani, petani duku, petani boled. What is a boled? Petani apa? Oh, mereka yang tembako. Bisa-bisa nih ngucap bako. Aduh temen. Jadi petani, jadi pedagang digoda setan. Setan yang menggoda para pedagang namanya setan Zalitun. Saya ulang. Zalitun. Nimbang bolet sekilo kudune 10 ons tapi mung sangang ons. Namanya ketempelan setan Zali. Budine wis bosok jokna tengah. Sing apik-apik nang pinggir. Ben sing bosok melu ketimbang melu payu. Duku sing apik-apik nang pinggir. Sing berentelen nang tengah. Supaya sing ala ya melu ketimbang melu payu ketuku. Anak pedagang kene kaya gue. Akeh. Mangkat wonge. Jilbabe warna apa? Cet. Kinyo mandan curiga karo jawabane sampean. Kinyo pucuk bun-bunan nganti tontok ireng kabeh iki. Mulang ngarani nyung barang. Jenado to sekang Cilacap nyunggo tumbal nang sampean. Nimbang barang sekilo 10 on malah mung 9 on ketempelan setan Zali. Barangnya bosok nang tengah sing ayu nang pinggir. Ngapusi karo sing tuku. Ketempelan setan Zali. Kulake asline 8.000. Tapi ngomongnya 10.000. Wis golet batik kakien ngapusi karo pembeli. Namanya ketempelan setan Zali. Dadi nanggone pengempon. Anak pedagang kok curang. Anak bakul kok ora jujur. Ora usah diundang asmane. Undang bae Zali. Repote dadi bakul. Ngomong salah ngakune betul. Apa maning dagangane laris. Pelem kecut ngakune termasuk ketempelan setan Zalitun. Tapi sing deling-eling aja Zalitune. Bok nganti
kondur ngaos tanggane pas ora melu ngajen lagi persiapan pitulasan. Jenengan ditakoni, Bu ngaji karo mumpuni lha apa? Zalitu. Niki luar biasa grup rebanane mantep. Niki grup rebana dari mana? Oh, dari Kecobong. Tepuk tangan dulu dong, luar biasa mantep. Ini saya sawer dulu monggo ke grup rebana. Gone nerima ngucape pinter. Ora serepot-repot tapi ditampani. Mudah-mudahan tambah solawat, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. 79 tahun merdeka, mari kita berusaha yang terbaik di bidang kita masing-masing. Sing dadi petani ya petani jujur, sing dadi lurah-lurah sing jujur, dadi mubaligh-mubaligh sing jujur, sing dadi pejabat-pejabat sing jujur, sing dadi bakul ya bakul sing jujur. Soale Gusti Allah mengingatkan kita, anu ngajene nganti jam 2 subuh kan? Ya mung takon tok nyong. Genah nak karo jenengan kadar takon tok be. Bu. Gusti Allah ngendikaken innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah cinta kepada manusia yang bertaubat dan Allah cinta kepada manusia yang menjaga kesucian diri, baik kesucian pikir, kesucian badan, kesucian hati, apa maning kesucian rezeki. Mula Kanjeng Nabi ngelingaken kanthi ngendikaken dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajhah, sapa wonge mangan barang syubhat. Syubhat niku halal ora, haram ya ora. Cara bahasa Indonesiane remang-remang. Cara bahasa Cilacap samar-samar. Cara bahasa Kecobong ora jelas. Ora jelas cara kene apa? Dalam kerememet itu bahasa planet pengempon. Kerememet, remang-remang, samar, kerememet. Isnyong melupai lah bahasa kene. Kerememet. Setnya mandan tahu kerungki bahasa apa kerememet. Samar-samar. Kerememet ora pati genah. Ora pati jelas. Barang kerememet. Jernya kan melu bahasa ini jenengan. Barang syubhat kuwi barang ora jelas. Contohnya. Nemu pelem, peleme lurah Bagyo. Nemu pelem, peleme pak lurah Bagyo. Ternyata peleme jenengan nemu di beto kondur, terus didahar tanpa seijine pak Bagyo, tanpa seikhlase pak lurah Bagyo, makan jenengan sami mawon mangan barang grememet. Ngisor gedang ibu-ibu protes. Lah, mumpuni kan anu nemu. Nah, gue. Aneh wong Indonesia wong nyombe kadang-kadang Herman. Bisa-bisa nih kok. Wong Indonesia saben nemu mesti ngucape, rezeki anak soleh. Kawit kapan wong soleh mangan barang grememet. Mulane kula ngomong ki ora mung sekedar karena nafsu, wong kula ceramah nganggo dasar. Cari kitab namanya I'anatut Thalibin. Dijelasaken nemu sesuatu kok mboten nonton identitasnya, maka siarkanlah teng halayak umum. Zaman min mboten nonton grup WhatsApp, mboten nonton Facebook, maka disiarakan nang pasar.
Kenapa dikabar nang pasar lambe lambene wong pasar. Nek nampak kabar mesti langsung nyebar. Kuwi bubarang jelas, bubarang grememet.